ngawang-ngawang hanglo langmut bebasan tanempo nara basing mega mendom ngidor-ngidori jagat kolam doro nglamboromu gawe ono katungkul ngumbar gagasan sak demah kinawa ngipe dasar ayo masih kenyotanmu jiwa gandeng malah gumuyuh katon bunga kanyo kang doha sari mau
Iya, iya, iya. Ya. Langgam ngimpi mas. Langgam ngimpi, sampun Ah, katur. sampun katur. Nggih. Urung turu kok es ngimpi ya. Ane to mas. Nggih nek kula sok anu pun gari ngersake monggo dahar ngoten. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo nuruti Mas Doni caping gunung. Ayo Mas Doni, double iki. Sing ngendang Doni, double iki tadine. Iya Mas Doni, Doni ya. Podo to mas? Podo. Oh podo, Jaja kembar yang tertukar. Podo tapi beda. Apane mas? Ya lanang, podo-podo lanang. Podo-podo lanang, sik beda apane? Hah? Gon ngendi to mas? Mbak aku tak ngerti. Oleh ra? Saiki seleb, saiki udu. Oh, lak ngono. Nggih, monggo ayo capek gunung. Nggih. Yo. Tas sanggup bawa. Nggo bawa mboten Adoni? Bawa ora mboten melu sanggup mas. pun. Nggih pun saya dalu. Masih satu babak lagi. Masih satu babak lagi. Ngomani kancane. Nggih, monggo. Langsung caping gunung. Zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Nien tak omeni Desa iki ono Kata iya sinade-nade Neng gunung Tak cacoki sego jagung Ya ijo, ya ijo Yen padong tak sini capek gunung Sokor bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lopa Rangga Satria Muda mas. menak Asik. asik
Apa lali ning Neo awe neo Ayo ayo Omahe suwung nak. Tinggal Rene, Mas. Heeh, tinggal rene ya. Heeh, sing penting lawangnya dikancing. Oh, entar dikancing piye? Hah? Nek dikancing, Kok aku mlebu jikuwi panganan. kompor dimatikan, lawangnya dikancing. Heeh. Heeh, iki. Jegleke. Sajake ora dikancing kelebon iki. Kelebon apa, Mas? Hantu. Oh, hantu. Hantune saka ngomah berarti. Heeh. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja ini nara ilah dane pada lara lapo Ya. Ayo. Kesayangan
yuk, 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 yuk.